Halo guys, welcome back to my YouTube channel Ratu Iclik. Golek iclikan iki lho. Sedina lempoh iclikan iki lho, sampai ngenteni garangan nang bengkele iki lho. Aja guyu we. Sampai golek sampai nyasar teko kene iki. Iya lho. Sampai koyo ngene, sampai kerep nyamuk iki tokore. Tokor. Iya. Suarane kok banter. Banter sik tak aku iki lho iclik yo. Yo. Mau cek arepe golek iclikan kok. Iclik sor jambu ngono. Aku rono yo kopi rek no. Sik to. Bayu sampai jeler kale tukang bengkele wis ngejak iclik sor jambu. Oh my ya Allah. Golek remikan ra oleh-oleh lho. Ada delok entuk kono. Bayu teko kene iki lho jelere. Ya ndak saya iso koplak kaya dikeplaki mak anu no iki. Kalau delok glangglung kalau. Sik to nganu kita tampilnya ya. Glangglung rumah saya kaya arep orkesan iki. Glangglung Wis. kalau. Bayi. Iki kok enek backsound-e kae iki kok. Ya kayak sini kon delok. Sik to sabar. Sik arepe ngopiok iki lho. Sik to sabar iki lho. Iya sik to. Kae lho selak kebelet lho wong-wong iki. Dicolak-colok ana garangan. Sik to. Jan rame nak-menak ya. Kae wis udah separo kae wisan, tas ngombe ndok mentah kae. Malah lagune gelas yang retak kae, yo backsound iki engko preyo. Nang kono ki kebonan cahan kono kae kebonan kan. Jan sewadu ya to. Nang bengkel ya. Kita tampilkan sik to celak-celuk, sik to sabar. Wong-wong iki ra sabaran kok. Kene kadung ngombe malah dibuat. Kene kadung ngombe kopi ceng-ceng sik. Sik to. Tapi kene ora akeh nyamuk nang kene iki. Sik guys. Do celak-celuk